Ya kudu dihibur lho kuwi. Iya diratani tekan Diratani. munggah. Nah ya 13.50 ya mosok. Amin. Ya Allah Mas Dada. 13.50 Mas Dada. Piye Pak De? 13.50 apa 2,5? Loro setengah kok 13.50 setengah. pada kerere terengganis kok. Ayo. Piye Pak usul apa? Dagangan iki biasane wonten dawuh? Sik iki lho, enten apa enten apa? Wah, entuk jamu. Entuk jamu. Ihi. Sing endi? Sing endi? Sing endi? Oh iya nom-noman kabeh nek jenengan tuwek ora wae. Wis ngrumangsani, Cok. Nyuwun sewu niki rombongan saking pundi? Ndayu niku pundi? Ndayu ini anu mriko dhuwur mriko. Oh, dhuwur kono, jeruk. Nggih. Oh iya, ganteng-ganteng kabeh, ayu-ayu kabeh. Mengke request lagu apa-apa arep duet, Mas? Duet apa? Iya dadak bayar. Mosok ngejak duet penyanyi orang bayar iki lho, Mas. Sing tak gumuni gur siji. Apa? Adate apa-apa kuwi barang kuwi nek saya lawas kuwi. Heeh. Biasane regane saya medun. Saya medun. Ha iki saya lawas kok saya larang iki. Iya. Apa kelebune barang klasik, barang Barang antik. klasik dan lawas. Ayo, barang antik. Ya, munggah ya, Mas. Munggah harus diteruske lagune. Janjane kowe
lho, tak cedhaki kok malah nyembah aku iki ngopo ngono lho. Ah, isin wi. Ampun Mbak, malah ngono ngopo ngono lho Jan to. Brondong kok ya. Nom-nom anak wedi. Apa sajake trauma ngono arep cedak wong wedok piye? Sajake tersakiti karo wanita saja. Oh. Mau ora ngono mesti anu mbayangke mantane mbiyen kaya kuwi. Kayak Ririk ngono ya. Hah. Lanjut. Lali janjine nyatane Kesenian apa to iki? Iringane tek werna-werna ae lho. musik pas iki mau aku seneng banget. Ya ya bintang budaya iki apa iki Iki iramane jenenge werna-werna. kelotekan. Ayo. Iki dintekke ya ngono kuwi sisan ya, Cok. Iki bapake ya seneng banget bintang budaya sae ya, Pak. Nggih, bintang budaya sae. Mbak Ririt nggih sae. Sae ya, Pak. Sae napa sae? Kaya ngangkatke wong mati ya. MC-ne sae mboten? Pak tak takonane. MC-ne ganteng mboten? Boten. Fakta lho, iki aku ora ngucuk-ngucuki. Mas Dandung ganteng apa mboten? Boten aku Elek. rada elek. Elek ra apa-apa Indung. penting. Elek ra apa-apa penting payu. Ah, oke lho MC bagus-bagus dina iki. Nganggur. Lah ya kok malah nganggo Ini- kuwi ngapa lho? Oh, lho entuk rong rit iki mau iki mangsane. Disyukuri. Ki mau wis ronggon. Lho esuk mau wis ning 408. Weh, ngopo? Derekke Pak Lurah Sumbung. Oh, iya, Reuni iya, veteran-veteran Oh kuwi iya. 408. Disyukuri ya, Mas. Nganggepi tekan kene. Melu Alhamdulillah. rombongan iki. Mulih iki mayan iki. Hah? Rong job. Bagus. Dina iki ning omah prei. Iya. Ayo. Ya bagus. Rezeki wis ana sing ngatur. Betul. Ah. Mas, dientekke musiknya padha neh ya, Mas. Ya. Iki jenenge musik apa to anu iki? Mbuh, aku ya lagi krungu iki aku. Dudu anggo. Utuh iki mergo virale lagu Kamelia kuwi lho. Oh, Dadi ramane digawe kaya Kamelia. Dudu. Kambing liar. Kambing liar kuwi. Yo, ramane dudung dudung dung. Ya. Jan-jan